Yes, it does. Okay. It is. Okay. It has. Sawiko, putri kawajo, bende dari kakak rada sesau. Surat laporan, kehidupan kasus sama kebenaran. Tapi bayar ini sama orang kasus sekeliling. Tanda Maria. Lo. Ya, bukan Siti, tos. Lah, Ratane Grisang Lalindra kondang godhae jagat, Andrama Koryagung, kang nalika Wedara Samba, Cilondra glangsar kang ala semapa. Prajurit yen to aku munggah ning sasana agung nyawang pasukan nyawang kabeh sagunging prajurit ora ana sing ngolok gandeng-gandeng kabeh wiwit pangabit Senopati Ngaloga wiwit Gambuh Panjak Alisa kabeh ganteng YouTubere kabeh yang ganteng utamane Mas Agus, Mas Dio, masa duduk kabeh. Ulan iki sagunging bocah diaturke ngarsani Gusti kang merpeng tumadi. Isa tuwa kinayu tinarbuka gegayuning bapak ibu tuan rumah. Uga nemaono larise Alisa Chandra Budaya. Amin Allahumma amin. Tak kepiyake. Tak budalke iki lho Alisa Chandra Budaya. Yo, eta. Oh, yo, eta. Oh, lo, lo. Yo, das,
Jurit leren sawetara ana adicara ngluwari ujar ya. Monggo panjenenganipun Bapak Sambudi Bu Miswati kula aturi maju wonten ing sasana pagelaran. Odon. Odon. Niki ujare diluari piyambak napa wakil, Pak? Pak Sam. Niki ujare diluari piyambak napa wonten wakil? Odon. Ujaripun wakil napa diluari piyambak? Wakil. Nuwun sewu dumateng para rawuh sedaya ngari kalenggahan menika kula minangka duta sulih saking panjenenganipun Bapak Sambudi Ibu Miswati sakeluarga ingkang rikala semanten kagungan adar kagungan ujar nggih. Ujaripun mbok menawi Gusti paring kasugengan kesarasan badhe ngawontenaken syukuran nanggap alisa candra budaya. Sampun katiti wayane mangsa kala dinten kapiji wonten ngarsa dalem panjenenganipun Bapak Sambudi Ibu Miswati sakeluarga ing kalenggahan menika badhe ngawontenaken setunggaling adicara pangluaran adar. Mila kula nyuwun sih donga kawilujengan dumateng panjenengan sedaya mangke linepasing kupat luar sinebaring beras kuning kang lumantar saha wujuding sir ciptaning rasa mangke wujud lunasampun ujaripun Bapak Sambudi Ibu Miswati sakeluarga. Mila kula nyuwun donga kawilujengan dumateng para rawuh sedaya nggih nurut kapitayan panjenengan. Mugi-mugi mangke saksampunipun boten wonten dina nagih semaya danyang nagih utang bumi nagih janji nemana karahayun kawilujengan Bapak Sambudi sekeluarga ugi nemana larise tanggapaning alisa candra budaya amin Allahumma amin. Mugi sinisanan roh jasad swara sifat langgeng datan kenane berupa awit dinten menika kula nyuwun pasesen dumateng panjenengan Suradira jayaningrat lebur dening pangastuti hanyebut asma Gusti kang merbeng dumadi Allahu Akbar Allahu Akbar Allahu Akbar. Iki lho jaranan iya ngene iki lho
Ayo, semangat le. Jos, burung-burung kangen ya. Sareng ati kangenku setengah mati. Senang kula ya Mas ya ati lali ngelingono rikala samar semono sliramu janji aku setya ngeteni lahir batin tresnoku tulus sing Wah, tak jawab lah kok cepet nih. Ora apa-apa ya yuk. Iki loh Alisa Chandra Budaya. Loh, pas. Sing tak teni ya iki. Neriko larani keting paran bisa makin biaya sakti Riko perandiani masih yo tawis ngerti Sabendino
Loh, pas. Ita. Loh, Loh, ayo. Orang tadi jatasan kira-kira. Lah. Ayo, ayo, lah. Loh, lah. Sawai sawe kok kayai kayo nyawiji kumalang lakolang tentu sabangsa datang gitu dari budaya rawi-rawi rakan malang kutuk. wah maju ke barat mula dina iki dadi antewing tekadku arep sing kaya ngomali Candra Budaya tak belani yo bantu golek jerah kayai kayo nyawiji kumalang ayo puput lagi coy as cinta Yuli lah sawe kok kayai kayo nyawiji kumalang lakolang iki sing kok calon loh ya sajake arif kae wah iki manusa daden-daden karo loh ayo aja pengijet tanpa ruang legane atiku 1000 prajurit untaplo untaplo sagung ing para Madrapala tak depani lho kalah karo kowe meguru lik lho ora balen coba mantramu ketoken butimu untapke nyawamu dilagi parat loh pas Terima kasih Mami Ilut. Mulya-mulyaning dadi ratu. Ora kaya mulyaning ratuning Karisa Candra Budaya. Ora tu sugih, blegedu, ora kurang samu barang. Dasar to sekti mantra guna cahing palagan. Kula dina kayuh pacutke perang tanding.
Loh. Ya, gila. Songkel versi sing ora padha karo liyane. Lek liyane pacane elek. Ning lek Alisa Chandra Budaya iki lho. Pacane ganteng, pecutane ngidap-ngidapi. Alisa lho iki tenan. Gawe lho wong kondang kuwi. Nah, Kesa Manggala jenggot Nabi gawe. Loh. Ayo pamerno le. Dianggit ganteng iki wedi karo perkara. Lho. Wih. Le kowe aja anu lho, aja guyu sik le kowe ya. Aja guyu sik, dipet tenan, guyu dipet tenan. Oh. Oh, adike ndolop. Nas. Heeh. Ning ganteng iki karo ndolop. Ndolop remuk. Nah. Lah. Songkele tenanan lho le engko kele jaya digawe lho ya. Iya. Oi, hei. Iya. Yo, yo. Iya. Iya, lo. Yo. Rakle pamerne le. Lo, delon ki lo. Iya, aja dur-dur nyantol kabel ya. Nyantol kabel dur bahaya. Wes. Tepuk tangan sora-sora aja. Kayak janger ya, Pak. Ya, Alisa padane. Jaranan pusat lagi. Ya. Yo, pas. Lah, sindene ya pas Sintayu tadi Pak ya. Ya. Suka mencil. Etienne. Lah yo. Lah. Oh. Bobote pecut iki lho, Pak. 15 kilo, makane ora sembarang wong kuat ngangkat iki. Oh, kendange Perdi iki, setel iki. Lho. Ora tedas papak paluning pandhita numpak lakak Jendara Mentah iki lho cocok pas kuwi. Apik lho pas kuwi beneran. Asu tenan yo. Lah. Ayo le. Mas yo ganteng le. Jago tiban niki. Lah iki lho rambute gondrong cilik yo. Nah. Asli lagi. Wah, tunggal guru karo Jaya iki modi. Ulitane padha iki. Ya aja metu sik lho ya, kowe nek jero sik ya. Loh. Sing bakal bacutke lakon ngrameke suasana ya iki lho. Wah, iki sapa sing rupane kaya Diuk YouTuber iki? Wah. Ayo. Yo, Etienne. Weh. Lho, njaluk dhuwur iki baru jaranan iki. Wah. Yo iki lho. Wah, pecut cangkeme ora apa-apa. Hebat. Oh. Ora nanggap rugi tenan iki. Us. Lah. Lho. Wah, lha iki percaya rambute gondrong iki tenan iki. Lah. Wow. Weh. Lah. Loh, hebat. Nang. Pecut gulu sampai ora wani kalah karo sinden. Pupute bojone bacok. Ah, ora wong pecut. Wah. Loh. Mas Agus sing ngono. Oh. Oleh alasan iso acara. Lah, iki lho. Loh, kamu kok bocah ganteng. Loh. Weh. Loh, pecutane wis kaya buta selo aji. Lah, iki lho. Heeh, kaya buta selo aji. Iki lho. Ayo, lah. Hebat. Wah. Loh, sing dipecut awake sekti kaya kuntet. Lah. Loh. Loh, yo, weh. Ayo, lah.
Nah, kan dhuwur le. Hei, lah. Ayo, yo, lah. Ayo, wes. Konek. Lah. Kan dhuwur sok. Lah. Lo. Wes wayahe tenan iki. Ayo, lah. Iya. Yo. Lah. Edian iki lho ora apa-apa lho Alisa iki lho yo lah yo Hey. Yo. Ya. Hebat, bro. Hey. Ayo. Hey. Ayo. La, bro. Ya. Serem tenan iki. Yo, asli soknya tenan iki. Asli lagi. Lah, yo. Becone. Yo. Weh, dicoba lah. Pakai sok lah. Ayo. Ya kan lo. Yo. Waduh. Aduh dong. Puput Cinta Ayu nih.
Loh, pas. Ukare Jaya ditokne iki lho. Ukare Jaya lho iki. Ayo. Ayo, ayo, ayo. Ya Jaya ukulmu ya. Woi, iki lho ya. Woi, lah. Yo, delok iki lho lah. Ayo, ukul telok petok. Ukul telok petok. Lah, yey. Lah, gini, seteko gini. Lah, gini, lah. Ayo, maju ya. Tuh, ya, lah. Ayo. Ayo, ayo kosele takne le. Yeay, didelok maestro kosel. Ayo, kosel. Ayo lho, endi? Kosele urung. Iki lho. Bambang tuku gedake tuke. Ya. Busana Wirasutra Mojawarna Cintayu lagi. Nah. Ya mi. Hey, itlah. Ayo ini ukal kali baru ini lagunya apa tenan? Kali baru keren. Kali baru mantes saja. Sindan peterongan. Yuk. Nah, jaluk apa sah bisa. Nah. Wah, jebek disambut dulure lanang gitu. Woi. Yo. Aku bali, Pak. Ayo, pas. Aku bali, Pak.
Yo. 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 Yo, panas. Go. Ya. Ya. Sao sao. Balik na sao. Lo lo la.